ashabihi wa man tabi'ahum amma ba'd. Samangke kita masuki hari kedua. Untuk yang hari pertama wingi pun wonten sing gawe lagu kok dereng. Kan wonten 6 pertanyaan, berarti 6 lagu. Samangke kita memasuki penjelasan tentang putra putri Kanjeng Nabi. Sing wingi kesimpulannya napa mawon? Yang pertama, putra putri Kanjeng Nabi wonten 7 putrane sinten mawon? Terus putrine wonten sekawan sinten mawon? Tentang putra putri Kanjeng Nabi sing paling sepuh ada perbedaan pendapat antarane Qasim kali Zainab. Kemudian yang meninggal waktu masih anak-anak atau belum dewasa semuanya laki-laki ada 3, sedangkan yang perempuan semuanya berkeluarga atau menikah. Tapi sing gadah putra 3 kecuali Saiki kita masuk ke pembahasan Fatimah. Sebelumnya kita hadiah Fatihah dulu pada mu'alif, pada keluarga kita, sesepuh-sesepuh kita. Fatihah juga untuk kita, semoga dapat meneladani putra putri Kanjeng Nabi, dapat mendapatkan berkahnya ala hadinnya as-salihah wa ala ma nawa salafun as-salihun syai'un lillahi al-fatihah. Monggo doa sebelum mulai belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadabbur wa tadbir wa naf'a wal intifas wa ibadah wal istifadah wa hatta ala tamassuki kitabillahi wa sunnati rasulih wa huda ala huda Bismillahirrahmanirrahim. Fatimatu Zahra il-Batuli radhiyallahu anha iku nerangno tentang Sayyidah Fatimah. Az-Zahra'i maknane hasanatul launi utawa al-musyriqati utawa al-baidi as-safi. Jadi sing banget cerah, sing banget bersih al-batuli mana asline kang perawan, maksudnya nggih kang suci. Radhiya muga bareng ridho sapa Allahu Gusti Allah anha saking Sayyidah Fatimah.
Sekarang kita memasuki penjelasan tentang Sayyidah Fatimah. Banyak sekali kepribadian beliau yang dijelaskan oleh musannif, bahkan sampai beberapa pertanyaan soal mata kanat wiladatu Fatimah Az-Zahra. Mata iku kapan kanat ono apa wiladatu Fatimah Az-Zahra, kelahirane Sayyidah Fatimah kang bersinar, kang cerah. Wulidat dan lahirake sapa Sayyidah Fatimah ditandai dengan wa Quraisyun tabni al-Ka'bata. Wa Quraisyun utawi suku Quraisy iku tabni bangun al-Ka'bata ing Ka'bah. Jadi biyen niku Ka'bah menjadi simbol sapa sing berkuasa bangun Ka'bah, sapa sing berkuasa bangun Ka'bah. Sehingga Ka'bah itu beberapa kali dibongkar dan dipasang, direnovasi. Sehingga ada yang berpendapat bahwa Ka'bah itu simbol kekuasaan, mengko keasliane Ka'bah lah ilang. Engko lah ora beda karo bangunan-bangunan liyane. Terus akhirnya samangke boten dibongkar, mau dirawat tok. Sayyidah Fatimah lahir ketika suku Quraisy membangun Ka'bah. Pendapat ada yang mengatakan yuswane Sayyidah Fatimah niku 28. Padahal Kanjeng Nabi kapundhut yuswa pinten 23. Nah, berarti Kanjeng Nabi gadah putri Sayyidah Fatimah yuswa pinten 23 dikurangi 28 pinten 35. Nggih. Di umur 35 yuswa 35 Kanjeng Nabi gadah putri Sayyidah Fatimah. Bon, terus man ahabbu auladir rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilaihi. Man iku sapa ahabbu auladir rasuli, pira-pira anak kang paling disayang oleh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilaihi marang Kanjeng Nabi. Hampir semua orang tua itu tidak membedakan anaknya dalam perlakuan. Hanya anak niku punya kepribadian yang berbeda-beda, sehingga menjadikan orang tua lebih membanggakan terhadap anak tersebut. Nah, perlakuane wong tua enggak ana sing dibedakno. Mosok sing siji dikai sego beras, siji sego jago. Kan enggak. Tapi memang anak punya kepribadian yang berbeda-beda. Semisal dalam hal nurut nak di perintah. Coba jenengan
anu lah apa angen-angen dhewe antara jenengan kakake Mbak Yune adike barep nomor loro, nomor telu, nomor papat, nomor 5, nomor 6, nomor 7, nomor 8 umpama sing anake 8 dari ke-8 anak niku pasti watake beda-beda. Ana sing ora kena dikongkon tapi sregep sinau. Ada yang seperti itu. Jadi akademisinya berprestasi tapi kongkonane uang ya. Ada. Terus onten sing ora pati pinter, enggak begitu pinter segi akademisi tapi opene mbek wong tuwa ora karuan. Ora usah dikongkon ngono wis resik kabeh. Nganti duwike wong tuwa melu diresiki. Jadi macam-macam dari semua anak lah, sehingga orang tua pun memposisikannya beda-beda. Gak iso dipaksa. Bocah sing gak pati pinter, ya ora iso dipaksa sekolah nombok di sekolah ke sing paling terfavorit. Ya wis ngono iku. Ya cocoke gawe nang toko kon pergawe. Malah. Jadi akhirnya orang tua juga memposisikannya berbeda-beda sesuai dengan karakter anak masing-masing. Nah, di antara putra putrine Kanjeng Nabi niku sing terlihat paling disayang oleh Kanjeng Nabi niku sinten? Sayyidah Fatimah. As-Sayyidatu Fatimah Az-Zahra sing paling disenangi oleh Kanjeng Nabi di antara putra putrine yaitu As-Sayyidatu Fatimah Az-Zahra, iku Sayyidah Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Kaifa berikutnya, kaifa kanat makanatu Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kaifa iku piye? Bagaimana kanat ana apa makanatu Fatimah Az-Zahra, posisi atau keistimewaan Fatimah, Sayyidah Fatimah Az-Zahra radhiyallahu paring ridho sapa Allahu Gusti Allah anha saking Fatimah inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam menurut Kanjeng Nabi. Bagaimana sosok Sayyidah Fatimah menurut Kanjeng Nabi? Bukti apa yang menunjukkan bahwa Sayyidah Fatimah itu putri yang istimewa? Karena ana sapa Rasul Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku yaqulu dawuh, yang membuktikan bahwa Sayyidah Fatimah niku istimewa iku dawuh Kanjeng Nabi, Fatimatu bid'atun minni. Fatimatu utawi Sayyidah Fatimah iku bid'atun, ayat bid'atun bagian utawa nisbate anggota tubuh nggih bagian, sebagian minni saking ingsun Kanjeng Nabi. Fatimah itu bagian dari diriku, bagian tubuhku. Faman al-dhabaha faqad al-dhabani. Faman mongko utawi sapa wonge barang siapa iku al-dhaba dadekno cara kene napa
bahasa Indonesia ini marah, dadekno napa? Ngamuk. Geting. Keting apa geting? Faman mongko utahe sapa wonge iku aldoba. Dadekno sengit sapa man ha ing Fatimah faqat aldoba. Mongko temen dadekno sengit sapa man ni ing ingsun. Dawuh Kanjeng Nabi, Fatimah itu bagian dari diriku. Maka barang siapa yang menjadikan Fatimah marah, maka dia sama dengan menjadikanku marah. Artinya sing sapa wonge nglarakno Fatimah ya padha karo nglarakno aku. Sing sapa wonge nyenengno Fatimah nggih padha karo nyenengno Kanjeng Nabi. Sing sapa wonge gawe emosi Fatimah berarti nggih padha karo mancing emosine Kanjeng Nabi. Nah, ini pendahuluan. Berikutnya, man asgharu banatir rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Man iku sapa asgharu banatir rasuli, utawi putri-putrine Kanjeng Nabi sing paling cilik. Putrine Kanjeng Nabi sing paling cilik sapa? Jawab, yaitu as-sayyidatu Fatimah Az-Zahra. Iku Sayyidah Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Az-Zahra mau maknane sing bersinar, bersih. Jadi posisine Sayyidah Fatimah niki di samping dikasih Kanjeng Nabi karena memang anak ragil. Jadi jarine anak ragil niku luwih dikasih wong tuane. Biasane. Ana sing anak ragil. Wonten. Sementara, yo nak sesuk dadi Nabi. Sementara. Jadi Sayyidah Fatimah niki putri ragile Kanjeng berikutnya, man min banatir rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam azahat an ra'sihi syarif sallallahu alaihi wa alihi wasallam salal jazura indama wadaha alaihi Uqbah bin Abi Mu'ayyid. Man iku sapa? Min banatir rasuli, saking pira-pira putrine Kanjeng Nabi. Siapa di antara beberapa putri Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam azahat ay ab'adat kang jupuk utawa ngedohno, menjauhkan atau membuang an-ra'sihi syarif, saking mustaqane Kanjeng Nabi asyarifi kang mulya.
sallallahu alaihi wa alihi wasallam salal jazuro, artine sawaniku kulit sing tipis sing kanggo madai bayi utawa anakan kewan selama di jero weteng. Jenengan nate roh wedhus babaran. Lah niku tok jerone pawetengane niku wonten kaya kulit tipis sing mengamankan. Ndok, ngertos ndok? Nah niku nak ayam netes niku kan cangkange pecah. Nah niku jenengan bayangke wedhus duwe wedhus meteng, lah niku wonten lapisan kulite. Wonten lapisan kulite. Lah niku jenenge salah. Niku nak wong Arab mboten dipangan. Nak wong Indonesia dipangan. Wong Indonesia niku hebat dalam hal mengolah makanan. Misalnya kula gadah pengalaman khusus biasa kumpul kali bolo-bolo Indonesia sing kreatif masak niku nak tiap Kamis sore utawa Jumat esok niku mlaku-mlaku golek kadang kikil, ngerti kikil? Atas kikil sapi, kikil unta, kikil wedhus niku dibuat. Kalau Arab niku dibuat. Gak dipangan, gak kanggo. Wah, akhirnya kalau cah-cah Indonesia digawakno kandi. Gawakno kandi gawa kulit dimasak. Kadang nanti nopo kesuwen kan ngobonge niku wis sak cukupe ngoten niku iso manduni bocah sak asrama masak bareng. Kadang golek niki ndok iwak. Kemudian kan iwake gede-gede. Laut Arab niku kan dalam, dan niku iwake gede-gede. Kula selama urip teng Indonesia dereng nate ro iwak gede remene. Jadi dipikul wong digawa wong 5 wong 6. Nah niku teng mriko sing dimaem mok daginge tok. Ndase dibuat, jeroane dibuat. Nah wong kene kan malah seneng ndok iwak malah didol. Nah niku ndase teng mriko dibuat, ndase gede-gede. Caca terus golek sing paling gede. Golek paling gede gawa mulai dimasak. Nah, suwe-suwe akeh sing niru. Lama-kelamaan banyak yang meniru padha golek. Akhirnya wong Arab takon, "Lha iki mau gopo?" Kula pas pertama ditakoni ya tak pakano kucing kula ngoten. Nah, suwe-suwe kok ngerti mosok setiap ono cah Indonesia mrene njaluk kikil wedhus. Kadang lulange niku kulite nggih dibuat. Terus ndas ayam potong niku ndase karo cakare ya dibuat. Dikelumpuk. Nah sing kreatif tingkat tinggi niku malah dimasak didol. Ini jenenge kreatif tingkat tinggi. Nah kula kok dimasak dipangan bareng. Bon akhirnya suwe-suwe kata sing niru. Lho anggere dina Jumat kok mesti akeh cah Indonesia njupuk kikil, njupuk ndas, njupuk cakar iki dienggo apa? Wah, akhirnya mau sing ngaku dimasak. Kaget wong Arab. Dimasak mosok ngene dipangan. Wah, akhirnya wong Arab penasaran. Terus kula dangu mboten nate
mundut barang kula mriku kon bayar. Terus mana kayak duit 500 lho kok bayar kan lagi mau masak mau dol ngerti ternyata bahwasanya niku napa payu iso dipangan. Terus lama-kelamaan wong Arab melu dodolan. Kalau dikabari, wih nang warung kono ono wong dodol kikil wedhus wan. Terus gak ramah iki berarti akhirnya saiki wis payu kabeh. Dodol kabeh. Niku kula mengalami, niku teng Yaman, nah teng Mesir pun sejak dulu. Kikil didol niku wis sering. Asalnya ya gratis, asalnya ya gratis. Nah, itu hebatnya wong Indonesia luar biasa. Nah, niku salah niku kulit yang membungkus bayi. Cara wong nggih kulit sing ngadai napa? Ketuban. Nah, ketuban niku kan diadai kulit niku. Itu jenenge salah. Niku nak wong Arab itu yang dibuang. Dan itu pernah suatu ketika awal-awal Kanjeng Nabi menyebarkan agama, itu Kanjeng Nabi pas sholat teng dalem karo wong kafir sirahe wonten sing ngendikake gegere punggungé niku ditempleki niku. Wonten dihina, penghinaan. Gegere ditempleki salah niku terus diguyu-guyu. Wah. Cara wonten dihina Kanjeng Nabi sampai segitunya. Makmume nggih meneng wae wong kondisi salat. Kanjeng Nabi pun nggih meneng kendel mawon. Kanjeng Nabi. Terus akhirnya Sayyidah Fatimah niku ngerti. Wah, bapakku dihina. Terus akhirnya salahnya dijupuk. Niku mboten najis, salah niku mboten najis. Terus dibuat niku Sayyidah Fatimah usia 9 tahun. Tahu itu umur 9 tahun wani mila bapake. Terus akhirnya wong sing naruh salah niku jenenge Uqbah bin Abi Mu'aid niku sakbarane terus ditantang karo Sayyidah Fatimah. Cara cakene ya karo mengkerik ngene. Ngamuk-ngamuk ditantang ngomong. Cah wedok umur 9 tahun wani bela bapak. Azahat ra'sahu syarif salal jazur. Ngene niku jeneng harokati salal jazur. Artine nggih kulit ari sing membungkus nak wedhus ya cempe selama teng jero weteng. Jazur niku sing wis disembelih wingi. Jadi ya mambu banget. Jeroan kewan anyar wae mambu apa meneh wis wingi malam-malam. Indama wadoa ing dalem nalikane nyelehno menaruh ha ing salal jazur alaihi ing atase raksa alaihi ing atase raksihi ing atase mustakane Kanjeng Nabi sapa Uqbatu bnu Abi Mu'aid. Uqbah bin Abi Mu'aid. Ini wong kafir Quraisy sing gede-gedene niku. Nah, Uqbah niki dikongkon karo Abu Jahal. Sapa sing wani iki naruh salal jazur kae pas Muhammad sholat kae. Nah, niku Uqbah wani. Tujuannya nggih napa menghina Kanjeng Nabi. Yaiku As-Sayyidatu Fatimah Zahra. Oh hebat, wendel, cah wedok lah wendel, wani,
bela sing hak. Makanya nak delok peristiwa niki ya ora apa-apa. Cah wedok melu bela diri niku gak apa-apa. Jadi nak ana cah lanang-lanang sing iseng langsung disikat. Oh. Rawani bodho-bodho akhirnya. Pemenang sampai terkenal, ojo cedak-cedak cah iku wah. Wingan bar dibanting omongan. Sayyidah Fatimah wani bela abahe walaupun piyambake wedok umur 9 tahun. Radhiyallahu anha. Berikutnya mahiyya kunyatus sayyidati Fatimah az-Zahra'i. Ma iku apa? Ya hiyama kunyatu as-sayyidati Fatimah az-Zahra utawi alam kunyah, nama kunyae Sayyidah Fatimah Zahra radhiyallahu anha. Kunyae Sayyidah Fatimah nopo? Niki kebiasaan wong Arab. Hampir semua orang niku terbiasa menggunakan alam kunyahnya. Pun sering kula sampaikan yaitu nama yang diawali dengan Abu, Ibnu, Umun dan lain sebagainya. Teng Jawa juga ada sebagian, tapi yang nganggo Jawa. Biasane sering niku sing digunakan nama anak pertama. Umpama nama anak pertamane Abdullah. Bapake jenenge umpama sinten? Samsul Hadi. Bapake Samsul Hadi, anake sapa barepe? Abdullah. Terus yang kedua semisal Salamat atau apa-apa. Nah niku biasane tangga-tanggane nak nyeluk bapake Abdullah itu. Boten dipanggil langsung namane Pak Samsul boten, tapi Pak Abdullah utawa bojone ngandakno nyeritakno anu bapake Abdullah tesih ngantor teng sawah. Jadi menceritakan dengan menggunakan nama anak pertama, bapake Abdullah. Sama di Arab juga gitu. Abu Abdillah, Abu Sopo. Termasuk Sayyidah Fatimah punya alam kunyah, sehingga terkadang yang terkenal alam kunyahnya, yang terkenal alam kunyah Abu Bakar dan lain sebagainya. Kanat ana apa kunyah Tuhan. Wah, ben gunakno langgam Jawa kok isih esuk wae. Nah wis karek kurang 10 menit. Kanat ana apa kunyah Tuhan, alam kunyahe Fatimah radhiyallahu anha iku ummu abiha. Ummu abiha. Jadi alam kunyae ummu abiha. Artine ibu bapake Fatimah. Ibu bapake Fatimah. Jadi Fatimah itu anak, tapi kunyahnya dinisbatkan ke abahnya. Ibuke bapake. Ibuke bapake Fatimah. Berarti bapake sinten Kanjeng? Jadi Fatimah niku kunyahe ibuke Kanjeng Nabi. Padahal Fatimah putrane kakak. Putra-putrine kakak. Tapi kunyahe nganggo abahe, ibuke Kanjeng Nabi. Karena apa? Karena posisinya Fatimah niku
sekaligus yang merawat Kanjeng Nabi, sampai kabudut. Jadi koyo Fatimah itu menempati posisi ibu karena yang merawat Kanjeng Nabi. Man min banatir rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam dhamidat jiraha abiha fi ghazwati Uhud. Man iku sapa min banatir rasuli saking pira-pira putrine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dhamidat kang ngerawat utawa membalut jiraha abiha ing tatu utawa lukane bapake banat fi ghazwati Uhudin ing dalem perang Uhud. Siapa di antara putri-putri Kanjeng Nabi yang merawat, yang membalut luka Kanjeng Nabi ketika perang Uhud? Jadi perang Uhud niku salah satu perang yang sangat menyedihkan. Betapa tidak yang pertama niku sesuai dengan rencana, sesuai dengan taktik perang menang, seharusnya menang dan pun menang, karena pada saat itu tentara musuh pun lari, pun mundur. Jadi sering kalau sampaikan bahwasanya perang zaman biyen niku berbulan-bulan, berminggu-minggu, dan perangnya niku ditentukan. Semisal kelompok A karo kelompok B mau mengadakan perang, ini ditentukan tempatnya. Tempatnya tidak boleh di salah satu tempat A atau B, harus di tengah-tengah, jauh dari A dan jauh dari B. Ketika ditentukan, taktik perang disiapkan, otomatis karena perangnya suwe beberapa minggu, beberapa bulan, sehingga bekalnya pun banyak. Keluarganya diajak, sing duwe ternak unta sapi digowo, sing duwe emas raja brana digowo, sing duwe bojo digowo, sing jomblo ya dhewean. Jadi berangkat kabeh, lunga kabeh, sehingga setelah perang niku banyak harta rampasan yang ditinggal niku banyak. Bon akhirnya sesuai rencana wong Islam menang, karena ada beberapa tentara niku sing dikirim teng gunung, bukit lah, mboten gunung, ya gak pati dhuwur temen, paling kira-kira ketinggian 7 atau 8 meter. Wah, mriku akhirnya posisine wong tentara Islam kok enak, karek manah kon dhuwur. Wah, akhirnya tentarane wong kafir berhasil dipukul mundur. Tapi sekali lagi Kanjeng Nabi pesen, sing nang dhuwur bukit aja melu medhun. Apapun yang terjadi, mbok ape ana gempa bumi, mbok udan, mbok apa ora usah medhun. Lah delalah sing teng dhuwur niki ndelok, wah nang isa kok ngumpulno rampasan perang. Wah, kayak nuntun sapi, nuntun unta, sing nang dhuwur kok ngawasi tok. Wah, akhirnya muncul sifat manusianya. Wah, ini nak gak melu ngoyok, gak melu nglumpukno ora keduman kok iki. Menawa barang ya sing nang dhuwur ana sing jomblo, anak ora melu golek ora tok bojo ayu iki. Terus akhirnya terus konflik yang di atas konflik. Kowe melu medhun apa ora? Kamu
ikut turun ya? Wah enggak, saya ikut perintah Nabi. Perintah Nabi gak boleh turun apapun yang terjadi. Terus yang lihat, wah aku tak melu medun wae kok gak meduman aku. Akhirnya tersisa di atas niku 2 telu karek wong loro wong telu. Melu medun liyane melu ngelumpukno rampasan perang. Saat niku Khalid bin Walid yang menjadi jenderal perangnya wong kafir delok nang gunung kok mau kari wong sithik. Khalid bin Walid belum Islam saat itu. Akhirnya putar balik, kuda dipacu dengan kencang, dikejar munggah gunung sampai saiki di jenakno gunung Rumah, gunung tempat memanah. Rumah itu betul rumah bahasa Indonesia, rumah artinya tempat memanah. Akhirnya Khalid bin Walid naik dan beberapa tentaranya direbut posisinya tentara Islam mau saya mau wong karek wong loro botol kalah. Akhirnya ditembaki kon dipanah kon dhuwur. Wong Islam lagi ngumpul no jarahan dipanahi kon dhuwur ya mati kan. Termasuk Kanjeng Nabi yang saat niku terancam. Dan hebatnya pada perang Uhud niku tentara Islam orang wong Islam wong lanang wong wedok melu perang. Jadi kan biyen niku wong wedok niku kondang melu perang gak apa-apa. Saniki dadi nek ana tentara wedok niku ya biasa, ket biyen tentara Islam banyak kok. Akhirnya Kanjeng Nabi berhasil diselamatkan walaupun banyak luka. Nah, ketika Kanjeng Nabi balik, ketika Kanjeng Nabi dirawat niku sing ngrawat Fatimah, sing ngrawat bapak. Jadi Fatimah niku saged dengan bayangke ora model cah wedok sing alay terus pergaweane update Facebook sosmed mboten. Fatimah niku perempuan yang hebat sejak kecil wis dididik kuat. Delok getah biasa, delok luka panah, luka bacok biasa. Orang sing jijik ngono ya. Itulah hebatnya sinten? Bocah umur 9 tahun wis wani nantang wong gede-gede wong lanang-lanang. Kendel hebat Fatimah. Sing rawat lukane abahe Fatimah. As-Sayyidatu Fatimah Az-Zahra, yaitu Sayyidah Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Ini luar biasa. Terima kasih. Man min banatir Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam sayyidatan nisa'il mu'minin. Sehingga mendapat predikat sayyidatu nisa'il mu'minin. Man iku sapa min banatir Rasuli saking pira-pira putrine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sayyidatan nisa'il mu'minin kan dadi bendarane pimpinane gustine pira-pira wong wedok kang iman. Jadi sampeyan Sayyidah Fatimah niku nggawa gendera dhewe. Abahe nggawa gendera, Sayyidah Fatimah nggawa gendera dhewe. Jenenge genderane Sayyidatu Nisa'il Mu'minin. Jadi pimpinane wong wedok sing iman-iman kabeh, wong wedok sing tangguh-tangguh kabeh. Nak wong wedok sing alay iku monggo sapa pimpinane? Jadi generasi milenial syar'i niku pimpinane sinten? Sayyidah Fatimah.
Yaiku As-Sayyidatu Fatimah Az-Zahra'i. Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Dipimpinane wong wedok-wedok sing iman, sing tangguh, sing hebat niku mangke Fatimah. Bon, sakniki membahas tentang masa dewasane Sayyidah Fatimah. Hal khataba as-sayyidata Fatimah az-Zahra'i radhiyallahu anha ahadun qabla al-imami Aliyin karramallahu wajhah. Hal khataba apa ta ngelamar as-sayyidata Sayyidah Fatimah Az-Zahra'i ing Sayyidah Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha sapa ahadun wong suwiji, sapa ahadun wong suwiji qablal imami Aliyin saturunge dilamar Imam Ali karama mugi mulyakna sapa Allahu Gusti Allah wajhahu ing Sayyidina Ali ing mustaqane ing wajah Sayyidina Ali. Pertanyaan selanjutnya, apakah sebelum dilamar oleh Sayyidina Ali, Sayyidah Fatimah pernah dilamar orang lain? Oh, ini soal lamar-melamar niku biasa di dalam Islam niku, termasuk wong wedok oleh didelok wong lanang niku ketika dilamar. Jadi jenengan umpama update teng Facebook kok diajak kenalan cah lanang niku katakan no, kecuali engkau melamarku. Itu baru boleh, didelok baru boleh. Bahkan kudu didelok, harus dilihat. Kadang saya ini bodoh nih, banyak kejadian di berita-berita niku kenalan di Facebook, wajahnya diedit. Wah, edit barang ketemuan loh kok beda. Jadi jangan sampai jenengan tertipu teng Facebook kenalane guanteng, gagah, brengose. Barang teko lho, ini wah penipuan nih. Jadi harus jelas untuk urusan lamar-melamar itu harus jelas statusnya, terus keluargane. Wah jangan-jangan terus dibujuk. Jadi kudu diselidiki bener-bener. Sayyidah Fatimah apa pernah dilamar seseorang sebelumnya sehingga akhirnya dilamar Sayyidina Ali dan menikah. Oh, kudu tegas, harus tegas dan harus menjaga kewibawaan. Oh Fatimah wes dilamar kok, masa aku bukan ngelamar ya kudu ngono. Harus gentleman dong. Mosok cewek sih dikon menyatakan sorry. Kamu harus berani tunjukkan. Cah lanang kudu wani. Cah lanang kok ngerayu tok nang Facebook ya mesti penipu. Jadi pokoknya ini jangan catat besar bagi pemirsa
streaming juga. Pokoknya nek ana cah lanang kok mau wani ngerayu nang Facebook tok mesti penipu. Harus berani ketemu dengan orang tuaku. Jangan ketemu aku, ketemu orang tuaku. Setelah orang tuaku ACC baru kita pasti ketemu di depan penghulu. Dan tetangga-tetanggaku. Bon. Na'am khatabaha Sayyiduna Abu Bakr. Hal khataba apotong lamar as-Sayyidah Fatimah Az-Zahra ing Sayyidah Fatimah Zahra radhiyallahu anha ahadun sapa wong siji wong liya qabla Imam Ali saturunge Imam Ali karramallahu wajhah mugi mulyana karrama mugi mulyana sapa Allahu Gusti Allah wajahu ing wajahe Sayyidina Ali. Jawab na'am iya. Khataba ngelamar ing Fatimah Zahra sapa Sayyiduna Gusti kita bendoro kita Abu Bakrin Abu Bakar. Nah, ini termasuk juga ini jenenge alam kunyah Abu Bakar. Jeneng asline sapa? Masih ngerti? Mun sering kula sampaikan sapa jenenge Sayyidina Abu Bakar. Jeneng asline Sayyidina Abu Bakar jenenge ganti 2 kali. Sadurunge Islam jenenge sapa? Abul Ka'bah. Abul Ka'bah. Terus ketika mlebu Islam diganti dening Kanjeng Nabi Abdullah. Wa Sayyiduna Umar wa Sayyiduna Umaru radhiyallahu anhuma. Pertama, Sayyidah Fatimah dilamar Sayyidina Abu Bakar. Terus pernah juga dilamar dening Sayyidina Umar. Niku hebate Kanjeng Nabi dan para sahabatnya. Jadi nek ana wong wedok sing bagus nasabe, wong wedok sing pinter, imane api, terus apik kabeh, itu tinggu royoan, maka jadilah perempuan yang diperebutkan oleh para pendekar. Moto dengan gawe moto menjadi perempuan yang diperebutkan pendekar. Pendekar sama dengan pendek dan kekar. Sayyidah Fatimah pernah dilamar Sayyidina Abu Bakar, orang yang pertama kali melebu Islam, orang yang sangat percaya kalian, teman setia kalian. Pernah juga dilamar dening Sayyidina Umar. Tentunya mestine sebelum Sayyidina Abu Bakar dadi mertuane Kanjeng Nabi dan Sayyidina Umar juga menjadi mertuane Kanjeng Nabi. Nanti pada akhirnya Kanjeng Nabi garwa putrine Sayyidina Umar, garwa putrine Sayyidina Abu Bakar. Jadi nek ana wong apik ora apa-apa. Jenengan dijodohno karo sepupune gak apa-apa, sing penting apik. Wis padha apike, padha santrine, ya ora tau ketemu,
umpama adoh sepupune sampean omahe umpama Kalimantan, ora tau ketemu, paling mau ngerti kabare tok. Ternyata barang gede-gede, wah masku kok saiki tambah ganteng ya umpama. Ya enggak apa-apa sepupune dhewe. Timbang golek wong jaba kadang malah ra jelas umpama. Jadi penting nih, penting karena urusane niki urusan selawase umur untuk menentukan generasi berikutnya. Jadi kan harus selektif. Wingi pun kula singgung sedikit. Ojo angger entuk. Wah, mboten napa-napa, sing penting lanang lho. Harus jelas. Harus selektif. Tapi faradahum ar-rasulu faradda mongko balikno faradda mongko balikno sapa Kanjeng Nabi huma ing lamarane Abu Bakar lan Umar. Sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ditolak dalam hal melamar itu juga hal biasa, maka sering kula nak dijalui konsultasi. Jadi banyak teman-teman sing jomblo-jomblo itu kan nak konsultasi kali kula. Jadi kadang ya jadi konsultan dadaan bareng. Pokoknya satu pesanku, jangan mencintai sebelum menikah. Selalu tak ngono. Jadi jenengan kok wis kadung cinta sebelum menikah, siap-siaplah kecewa. Jadi intinya napa rumusnya mencintai setelah selama sebelum menikah jangan sampai mencintai. Itu biasa dilamar wong ya pakainya kita kriterianya masuk. Umpama jenengan jauh-jauh hari harus menentukan harus seperti ini. Ngoten mawon. Dan dilamar, oke, biodatanya mana? Dicek sesuai, wah ada satu yang kurang. Oke, kita interview, ketemuan, ya biasanya ya nontoni lah atau taruh. Ajukan pertanyaan sebanyak-banyaknya, macam-macam. Kok dilalah cocok, ya dilanjut. Nah orang ya wis, sehingga tidak sampai waduh mesake cah wingi wis adoh mrene umpama. Itu karena terlanjur. Nah, jangan sampai urung dadian wis kadung cinta nyorong kowe kecewa wah gak sida utawa dilalah pacaran lama barang menikah jebule tidak seperti yang dulu. Setelah menikah itu baru proses mencintai dan jangan sampai berhenti mencintai. Jadi setelah menikah itu mulai start harus semakin tinggi terus. Nah, itu bagi sing wis wayahe sing durung ya ora krungu. Sayyidah Fatimah pernah dilamar Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, tapi dikembalikan oleh Kanjeng Nabi. 5 ada, nggak apa-apa. Jadi itu bukan aib. Ditolak itu bukan aib. Umpama jenengan kok menentukan kriteria, dilalah kok ada pada satu sosok umpama. Terus jenengan ingin melamar, sampaikan ke orang tuanya jenengan, Pak kula njuk dilamar niku.
Kok ndelalah umpama wah sepurane wis duwe, ya biasa mawon, enggak usah kecewa. Karena ditolak ketika melamar niku biasa. Kanjeng Nabi juga pernah. Sayyidina Abu Bakar sama. Limada radda Rasul sallallahu alaihi wasallam Abu Bakrin wa Umar radhiyallahu anhuma indama khataba Sayyidatina Fatimah. Krana apa rodda balikno sapa ar-rasul kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Abu Bakrin ing Sayyidina Abu Bakar wa Umar lan Umar radhiyallahu anhuma muga paring ridho sapa Allahu Gusti Allah anhuma saking Umar lan Abu Bakar indama khataba ing dalem nalikane nglamar sapa Abu Bakar lan Umar Sayyidatana ing Gusti kita Fatimah Az-Zahra ing Fatimah Zahra radhiyallahu muga paring ridha sapa Allah Gusti Allah anha saking Fatimah. Jadi nak motifnya Sayyidina Abu Bakar dari Sayyidina Umar ngelamar niku ingin mendapatkan keberkahan dari keluarganya Kanjeng Nabi. Ingin mendapatkan keberkahan. Jadi Sayyidah Fatimah niku wis prediksi oleh Kanjeng Nabi, wis disampaikan dia bid'atun minni. Fatimah itu darah daging, bagian dari darah daging. Maka bisa dibayangkan orang yang menjadi bagian dari Kanjeng Nabi mesti nopo aman, swargane wis mesti, direksane wis mesti. Sehingga para sahabat ini menginginkan hal itu, kemuliaan itu. Ta'adzara udur atau alasan sapa Kanjeng Nabi bisi ghari sinniha sebab umure Fatimah sing isih cilik. Fa'an Buraidah diceritakno hadis saking Buraidah radhiyallahu anhu. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi atau kala dawuh sapa Buraidah khataba nglamar sapa Abu Bakrin wa Umaru lan Umar Fatimata ing Fatimah. Faqala maka jawab sapa Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam innaha shaghira. Fatimah innaha satune Fatimah iku shaghira tunise cilik. Faqatoba mongko banjur nglamar ha ing Fatimah sapa Aliun Sayyidina Ali fazawaja mongko nikahno sapa Kanjeng Nabi ha ing Fatimah. Nah, ketika dilamar Sayyidina Ali terus ditompok. Kam anjabat Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Kam anjabat Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha minal aulad. Wallahu a'lam bishawab. Jadi yang bisa kita simpulkan dari perjalanan Aisyah sampai saat ini, Fatimah yang jelas beliau sangat istimewa di mata Kanjeng Nabi. Anak atau putri yang paling disayang oleh Kanjeng Nabi, bahkan dikatakan Fatimatu bil'atun min. Fatimah itu bagian dari diri. Maka jangan sampai ada yang menjadikan dia marah. Terus dari sosok Fatimah sendiri,
Beliau orang yang luar biasa, pemberani, tegas, orang yang kuat pendiriannya, orang yang hebat. Kemudian yang terakhir, Sayyidah Fatimah akhirnya menikah dengan Sayyidina Ali, namun sebelumnya pernah dilamar oleh Abu Bakar dan Umar. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Wallahu yuwaffiquna ila ma yuhibbu wa yarda.